Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu adabi dukhulil khala'i utawi ki kubab nerangaken adabe manjing jamban. Bab yang menjelaskan tentang etika memasuki kamar mandi. Faida qasada maka ing dalam nalikane nejas sapa sira baital maing umay banyu oleh najali qada il hajati kana nakani hajat faqaddim mangkan dingin ana sapa sira fid dukhuli ing dalem manjinge rijlaka ing sikil sira al yusra kang kiwe wa fil khuruj lan ing dalem metuwe rijlaka dingin sapa sira ing sikil sira al yumna kang tengen. Etika ketika memasuki kamar mandi yaitu mendahulukan kaki kanan ketika keluar dan mendahulukan kaki kiri ketika masuk. Wala tastashib lan aja nggawa sapa sira syai'an ing suwiji-wiji alaihi kang iku ing atase se ismullahi utawi asmane Gusti Allah taala hale mahalur Allah wa rasulihi lan asmane utusane Gusti Allah, dan juga tidak membawa sesuatu yang bertuliskan nama Allah atau bertuliskan nama Rasulullah. Walat adkhulan ojo manjing siroha siroroksi hale wong kang buka sirai walaha fil qadamaini lan hale wong kang nyeker, dan tidak memasuki kamar mandi dalam keadaan tidak memakai penutup kepala dan tidak memakai sandal. Artinya ketika kita masuk kamar mandi hendaknya memakai penutup kepala dan memakai sandal. Wa kullan ngucap sapa sira inda dukhuli ing dalam nalikane manjing bismillah a'udzubillahi minarrijin najsi al-khabithil mukhbith asyaitonir rajim ing donga bismillah ila akhirih. Artine bismillahi kelawan nyebut Gustine kelawan nyebut asmane Gusti Allah. A'udzu nyuwun ngreksa sapa ingsun billahi ing Gusti Allah minarrijsi saking kotoran an-najsi kang najis al-khabithi kang jemberi al-mukhbithi kang jemberaken asyaitonir rupane syaitan ar-rajim kang terkutuk. Dan hendaknya ketika memasuki kamar mandi membaca doa a'udzubillahi minarrijin najsi al-khabithil mukhbith asyaitonir rajim. Saya mohon kepada Allah dari syaitan yang terkutuk, yaitu dari kotoran najis yang menjijikan. Wa indal khuruj lan ing dalem nalikane metu ghufranaka alhamdulillah ing donga ghufranaka alhamdulillah. Artine ghufranaka nyuwun sapa ingsun ing pangapurane panjenengan alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kaduwe Gusti Allah alladzi hiya dzat adzhaba kang wis ngilangaken sapa alladzi ani saking ingsun ma ing perkara yu'dzi kang nglarani apa ma ni ing ingsun wa abqala netepaken sapa alladzi fima ing dalam perkara yanfa'u kang manfaati apa ma ni ingsun. Dan ketika keluar membaca doa ghufranaka alhamdulillahilladzi adzhaba anni ma yu'dzini. Saya mohon kepada Engkau wahai Allah yang telah menghilangkan penyakit dariku wa abqa fi ma yanfa'uni, dan menetapkan apa yang bermanfaat bagiku. Wayam bagilan sayagya apa antauda nyento nyawisaken sapa sira annubla ing grebo ing wadah banyu qabla qada'il hajati ing dalam sadurunge nekani hajat. Hendaknya sebelum buang hajat kita itu menyiapkan tempat air. Wa alla tastanjala nyento ora istinja nyento ora cewok sapa sira bil ma'i kelawan banyu fi maudhi'i qada'il hajati ing dalam panggonane nekani hajat. Dan hendaknya tidak cebok dengan menggunakan air di tempat buang hajat karena khawatir cipratan daripada najis. Wa antas tabi ala nyento bebasan sapa sira nyento meragataken sapa sira minal bauli saking uyuh bitanah nohi kelawan dehem wa natri lan murut zakar salasan kelawan ping telu. Dan ketika kita pipis bagi laki-laki
hendaknya memurut zakar secara 3 kali, dan bagi perempuan hendaknya dehem. Wabi imrolil yadilan kelawan ngelakuaken tangan al yusra kang kiwe ala asfal qadibi ing atase ngisore zakar. Dan ketika nadar, ketika memurut itu menggunakan tangan kiri dengan mendorongnya dari arah tengah ke depan. Wa in kunta lan lamun ana sapa sira ana iku fis sahrai ing dalam arah-arah. Fab'ud mangka ngaduana sapa sira an uyunin nadirina saking peningale pira-pira wong kang ningali. Dan ketika kita buang hajat di tanah lapang, maka jauhilah dari tempat yang sekiranya bisa dilihat oleh orang. Artinya bersembunyi ketika buang hajat. Wastatir lan gawe tutup sapa sira bisyai'in kelawan siwiji-wiji in wajadta lamun nemu sapa sira hu ing se. Selain menjauhi tempat yang kelihatan dari orang lain, kita juga hendaknya memakai penutup. Ketika buang hajat itu dikasih penutup yang yang memakai penutup yang menghalangi daripada pandangan. Itu pun juga kalau ada, kalau tidak ada enggak apa-apa. Wala takshif lan ajam buka sapa sira aurataka ing aurat sira qabla intiha ing dalam sedurunge rampung ila maudhi'il julusi maring panggonane duduk. Wala tastaqbilan aja madhep sapa sira asamsa ing srengenge walal qamar lan ora ing rembulan. Wala tastaqbil lan aja madhep sapa sira alqiblata ing kiblat. Wala tastadbir lan aja mungkuri sapa sira ha ing kiblat. Selain itu, ketika buang hajat, seorang itu janganlah membuka auratnya sampai selesainya buang hajat. Jadi kita itu harus menutupinya terus dan tidak menghadap matahari dan bulan, serta tidak menghadap kiblat ataupun membelakanginya. Wala tajlisan aja dodok sapa sira fi mutahadditsin nasi ing dalem tempat ngobrol-ngobrolnya manusia, ing dalam tempat kumpulnya manungsa. Dan hendaknya tidak membuang hajat di tempat kumpulnya manusia, seperti di jondol atau apa. Walata bulan ojo nguyu sapa sira fil mai ing dalam banyu arraqidi kang meneng. Tidak buang hajat seperti pipis di tempat di air yang diam. Watah tasajaratin ing dalam ngisore wit al muthmirati kang berbuah. Wala fil khujjilan ora ing dalem meleng. Dan juga tidak buang hajat di bawah pohon yang berbuah, dan tidak di dalam rumahnya kepiting, kodok ataupun ular. Gampangnya tidak buang hajat di leng, entah pipis ataupun buang air besar. Waqdar lan wadiya sapa sira al ardo ing bumi asul bata kang atos. Wa hibbar rihi lan ing panggonan wa mahabbar rikhlan ing panggonan hembuse angin. Dan jauhilah ketika buang hajat itu jauhilah buang hajat di tempat ataupun di tanah yang keras dan juga tempat tertiupnya angin. Alasannya ikhtirozan karena ngrekso minar rososi saking cipratane banyu uyuh. Karena apa? Khawatir ada cipratan air pipis yang menempel pada tubuh kita. Liqaulihi kana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna amata adzabil qabri, satemene akeh-akeh sebabe siksa kubur iku minhu saking rosas. Nabi Muhammad juga pernah bersabda, banyaknya siksa kubur itu disebabkan daripada cipratan air kencing. Wataki'i lan sesendeana sapa sira fi julusika ing dalem lungguh sira ala rijli ing atase sikil al yusra kang kiwe. Dan ketika kita buang hajat, punten ketika kita mendek gampangannya ya, itu yang dibuat pijakan adalah kaki kiri nekuk,
dan kaki kanan diluruskan. Wala tabulan ojo nguyu sapa sira iman hale wong kang ngadeg illa an daruratin kecuali saking arahe darurat, dan tidak pipis dalam keadaan berdiri kecuali dalam keadaan darurat. Wajma lan ngumpulana sapa sira fil istinja ing dalem istinja ing dalem cewek bainal isti'malil hajari ing dalem antarane nganggo watu wal ma'i lan banyu. Dan disunahkan juga ketika istinja kita memakai dua alat untuk bersuci, yaitu menggunakan batu. Setelah selesai menggunakan batu lalu dibersihkan juga dengan air. Fa idza aradta maka ing dalam nalikane ngarepaken sapa sira al-iktisar ing ringkes ala ahadihi ma ing atase salah suwijine banyu lan watu falma maka utawi banyu iku afdhalul utama. Tapi ketika kita menghendaki untuk meringkas salah satunya saja, maka air yang lebih utama daripada menggunakan batu. Fa'alaika maka iku wajib ing atase sira antas takmila utawi nyento nganggo sapa sira salasata ahjarin ing telu pira-pira watu tahiratan kang suci munsyifatan kang bersihaken lil aini maring kahanane najis. Tamsahu kang ngusap sapa sira biha kelawan salasati ahjar mahallan najwi ing panggonane metuwe hajat. Bihaitsu la tantakil sekirane ora pindah apa an najasatu najis an maudhi'ah saking panggonane najasah. Ketika kita meringkas dengan salah satunya maka air lebih utama, dan ketika kita buang istinja dengan menggunakan batu maka wajib dengan menggunakan 3 batu yang suci yang dapat menghilangkan rupa daripada najis, yang mana dengan batu tersebut itu digunakan untuk menghilangkan najis dari tempat keluarnya hajat, dicukil gampangannya ya, dengan catatan najisnya tersebut itu bukan najis yang dapat berpindah. Artinya misalkan pangapunten ya, misalkan ketika hajat buang air besar catatannya tidak mencret. Wa kadzalika lan kaya mengkonon-mengkonon mau tamsahu ngusap sapa sira al-qadiba ing zakar fi thalathati mawadhi'a ing dalem telu pira-pira panggonan min hajarin saking watu. Dan ketika kita istinja dari pipis, maka yang digunakan dalam satu kali batu itu adalah 3 pucuk. Syaratnya batunya tersebut itu lancip, tidak brodol dan juga tidak melukai. Lancip tapi tidak melukai, yang mana nanti ujung daripada batu itu ditempelkan pada ujung zakar. Fa illam yahsil maka lamun ora hasil apa al ingko bersih bi salasatin kelawan telung watu, dan apabila dengan 3 batu itu tetap tidak bersih, dalam artian belum bersih, fatamim mangka nyempurnana sapa sira khamsatan ing 5 au sab'atan atawa 7 ila ayyangkiyatu maka maring nyento bersih apa mahal bil itari kelawan witir. Seumpama pakai 3 batu belum bersih, maka sempurnakanlah dengan 5 ataupun 7 ataupun lebih, pokoknya sampai bersih dengan bilangan witir, berarti 5, 7, 9, 11 sampai bersih. Fal itaru mangka utawi witir ganjil iku mustahabun disunahaken, karena menggunakan batu bersuci dengan bilangan ganjil itu disunahkan. Wal ingqa'u utawi bersih iku wajibun wajib, sedangkan bersihnya mahalun najasa itu wajib. Makanya perbedaan air dan batu itu, kalau batu itu hanya bisa membersihkan tempat tapi tidak membersihkan secara sempurna, tapi kalau air itu bisa menghilangkan bekas dan juga tempatnya asarnya semua bersih. Makanya ketika perbandingan antara batu dan air, maka air yang lebih utama. Wala tastanjian ojo istinja sapa sira, ojo cewek sapa sira illa bil yadi kecuali kelawan tangan,
al yusra kang kiwe. Ketika istinja yaitu dengan menggunakan tangan kiri, jangan sampai menggunakan tangan kanan. Wa qulan ngucap sapa sira indal firaqi dalam nalikane rampung minal istinja saking istinja, dan ketika selesai istinja maka bacalah doa Allahumma tahhir qalbi, Allahumma duh Gusti Allah tahhir mugi nyuciaken Tuhan qalbi ing ati ingsun minan nifaqi saking munafik, saking sifat munafik. Baca doalah Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, ya Allah sucikanlah hatiku dari sifat munafik. Wahasin lan mugi ngreksa Tuhan farji ingsun minal fawahish saking pira-pira penggawe Allah, saking penggawe blesak, dan jagalah farjiku dari sifat-sifat dari pekerjaan-pekerjaan yang jelek seperti zina dan lain sebagainya. Wadluk lan ngosokana sapa sira yadaka ing tangan sira ba'da tamamil istinja'i ing dalam sawise sempurnane istinja, sawise selesai istinja, bil ardi kelawan lemah bumi au bi khaidan ketawa kelawan tembok. Tsumagsil nuli basuh sapa sira ha ing yadaka. Setelah selesai istinja disunahkan juga, itu etikanya adalah apa? Menggosok tangan dengan tanah liat ataupun dengan menggunakan debu. Tujuannya apa? Untuk menghilangkan bau daripada najis. Setelah itu dibasuh. Kalau sekarang itu apa? Disunahkan memakai sabun. Wallahu a'lam bishawab. Akhirul qauli wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.